suratu taubati utawi surat taubat iku madaniyatun bangsa Madinah ai nazalat ba'dal hijrati ana jalat tegese temurun apa suratu taubah ba'dal hijrati ing dalem sause hijrah au ilal ayataini ujo utok au ilal ayataini utawa kejaba ayat luru akhiroha ay hala kaunihima akhiroha ay hala kaunihima tegese ing dalam tingkah anane ayat ini ing dalam tingkah anane ayat ini iku akhiruha akhire surat taubat mi'atun ya satus wasalasuna lan 30 au illa ayatan kejaba sa ayat walan tuktab lan ora ditulis via indam surat taubat apa al basmalatu basmalah iki maca surat taubat tanpa maca basmalah sebabnya apa li annahu krana sak temene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku lam yakmur ora perintah kono sapa kanjeng Nabi bidalika tengene tafsir sawine ai bi kitabatil basmalati ai bi kitabatil basmalati ditulis siwi Wa kiro'atiha Awala surati taubati aibi kita batil basmalati tegese kelawan nulis basmalah ora perintah nulis basmalah anjen Nabi wa qiraati lan macane basmalah awala surati taubati ing dalem kawitane surat taubat di ning surat taubat ora ditulis kawitane bismillah lan teke maca ya ora nganggo basmalah kama yuhudu kaya ulai den alap apa dawuh lam yakmur min hadisin sangga hadis rawanitake hu ing hadisin sapa al hakimu hakim wa akhraja lan ngentoake kuno sapa hakim fi maknahu ing dalem maknane hadis an aqala rahimahullah ta'ala alayya anna basmalati
sangka dawuh alaya annal basmalati amanun. Alaya an alaya sangka ing atase ingsun annal basmalata satemene basmalah iku amanun sentoso. Waya utawi suratu taubat iku nazalat temurun apa suratu taubat liraf il amni krono ngilangake aman, krono ngilangake sentoso. Bisefi kelawan pedang. Wa an Hudzaifata ay waruwiya lan den critakake an Hudzaifata sangka Hudzaifah apa innakum satemene sira kabeh iku tasumuna padha ngarani sapa sira kabeh ha ing surat taubat surat taubati ing surat taubat waya utami suratu taubat iku suratul adabi surat siksa suratul adab warawa lan nyritake sapa al bukhari imam bukhari iki wis jane belum wis distel anil barohi sangka imam baro annaha satemene surat taubat iku akhiru suratin akhire surat nazalat temurun apa suratin waya utai suratu taubat iku baro'atun lebaran minawahi sangka Allah wa rasulihi lan utusane Allah wasilatun kang tetemu ilal ladina maring wong akeh ahadtum kang padha perjanjian sapa sira kabeh minal musyrikin sangka pira-pira wong musyrik kabeh dan kelawan janji mutlakon kang mutlak au duna arbaati ashurin utawa kurang patang wulan duna kurang maknane au faukoha utawa duri arbaah terus iki wana kosoe kop eh nun kop eh ayo eh nun sot wana so laner tanto ake kuno sapa Allah al ahda ing janji bima kelawan perkara yutekaru kang ditutur apa ma fi qali in dalam dawai Allah taala fasihu mongko mlaku sapa sira kabeh siru tegese mlaku sapa sira kabeh aminina halih aman kabeh ayuhal musyrikuna hi iling-iling wong musyrik kabeh fil ardi in dalam bumi arba'ata asyurin in dalam patang wulan awal wa utai kawitane arba'ata asyurin iku sawalun sawal ay akhiruha al-muharramu tulis
ai akhiruha tegese utawi akhire al-batasurin iku al-muharramu wulan muharram kira sawal apit besar suro atang wulan bidali lima lawan dalil perkara sayakti kang bakal teko pomah wala amanalan urano aman iku maujud lakum kedisiro kabeh bada indalem sakwuse arbata surin waklamu lan ngerti osopo siro kabeh anakum saktemen siro kabeh iku wairu mukjizillah ora bisa ngapesake Allah ora iso ae akala faiti adabihi tegese pira-pira pote siksane Allah ora bisa nyegah siksane Allah mboten saged banjir bandang angin geni dan saged Gusti Allah taala corona wis ora iso melawan pemerintah kok melawan corona ora iso corona ora iso dilawan no we sangka Gusti Allah wa annahu lan satamne Gusti Allah iku muhzil kafirina dat kangino piro-piro wong kafir kabeh madilluhum tegese nginone kafirin fi dunya ing dalam dunya bil qatli kelawan mateni wal ukhra lan ing dalam akhirat binari kelawan neraka ning dunyane di ino ya kuwi dipateni ning akhirate dokokno neraka kafir kuwi wa adzanun lan aweh weruh ya mulane adzan ki aweh weruh masuk wektune salat ya toto jamaah istiqomah ya wengko kebuka segala-galane no ngilmune yo ben deres ape ora terus jamaah tok ora deres ben deres lamun tegese aweh weruh minawahi sangga Allah wa rasulilan utusane Allah adan no ae oh cara mbiyek kentongan mulung ana pengelas suara nah adzan nganggo jelek dibolong-bolong sing gedhe dipeme nganggo corong-coronge corong jelek munggah meneh coronge corong seng munggah meneh akhire pengelas suara lahir Amerika nggih gawe wa adzanun rano yek meranggen sing paling duwi garnapun utawa pengelas Pak yaitu Hasan. Nyekel madrasah, nyekel kitab. Ya. Fotonya ulung duwi. Akhire urunan wong senenan, wong kemisan, cah sekolah. Engko nak wong senanan gawake pengeras suara gunake iso bayar separuh. Nak wong wedok apa ya wong kemisan gunake pengeras suara bayar separuh. Akhir-akhir ya ora wis. Wis ora umum, wis umum kan. Umum. Saiki wis canggih-canggih meneh. Ilan nasi maring menuso
yaumal hajjil akbari ing dalem dinane haji akbar. Yaumal nahri ing dalem dinane nyembelih kurban. Haji akbar bi. Haji akbar iki wukuf. Wukufe dina Jumat. Nah kuwi. Kabeh haji akbar, tapi nak wukufe kok pas ngepasi dina Jumat tanggal 9 kuwi to. Tanggal 9 wukuf 9 besar. Wukufe ngepasi dina Jumat. Kuwi luwih apik katimbang haji ping 70. Diterangke ning kitab I'an atau Talibin. Wek haji kok ngepasi wukufe dina Jumat tanggal 9 kuwi. Dina Jumat haji pisan luwe apik katimbang haji ping 70. Jenenge haji akbar. Haji akbar. Gulana ning Iyanah lah. Bismillahirrahmanirrahim. Nek Iyanah kowe tuku kitab yo. Ngrasa koyo nggonku kae. Lah nek haji biasa yo. Nek umroh haji cilik. Nah haji biasa, haji akbar tapi ora koyo dina Jumat wukufe. Allahuha kelawan sak temene Allah. Abi annawaha tegese kelawan sak temene Allah iku bariun lebaran minal musyrikin sangka pira-pira wong musyrik kabeh wa uhudihim lan janjine musyrikin wa rasuluh ta'i utusane Allah iku bariun lebaran Gusti Allah Ta'ala lan utusane Allah lebaran sangka wong musyrik, yakni apa? Ora ngurusi wong musyrik. Bebas. Edon kelapan meneh. Pakot ba'asa lan teman-teman ngutus. Sapa nabi Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alian ing sobat Ali. Minasanati sangka taun. Waya utahi sanah iku sana tutisin taun 9 fa'adzana mongko ngumumake sapa alian ngumumake sapa alian yauman nahri in dalem dinane nyembelih kurban bimina in dalem mino mina in dalem mino lano wong lunga kaji kae malam songo ijo mangkat kabeh ning Arafah kono nganggur ya mbek wiridan ngono tanggal 9 esuk do wiridan apa sing disenengi bal kesel wiridan ngomong mangan lan wis dhuhur tanggal 9 dhuhur ki wis manjing haji. Kon maca kul huwawahat ping 1000. Kon lilik. Ora apa? Ora jejer karo kancane. Nek jejer karo kancane ngomong. Kon lilik. Kon maca kul huwawahat ping 1000 nak wis kuwi nyuwun apa sing dadi hajate. Insyaallah dikabulno ning Gusti Allah Taala. Dadi apik-apik donga ki ning Arafah. Melano kuwi moga-moga sesuk rono. Ayo. Arafah. Mbak montor mebul. Ngaji ini enggak sergap ngaji. Yo. Iso lungo kaji. Lungo kaji numpak montor mebul. Moga-moga haji ini jadi mabrur. Akui. Tanggal 10. Malam 10. Apa ning Muzdalifah kabeh golek watu. Nah jaman biye nggawa apa? Nggawa senter cilik ngono kuwi. Di senteri golek watu.
Ya, ipok tai wedhus apa ora? Lah tai wedhus e akeh. Nah saiki wis ora nggo senter, listrik wis di mana-mana. Wis insinyur Amerika san. Nanti kiblatnya Amerika, Saudi Arabia. Sing masuk Islam ning kono kerja ning kono. Larang negara. Nanti golek watu. Nggo gawe mbalang ning apa? Jumlah Aqabah. Kalau jumlah tul ula, jumlah tul usah, jumlah Aqabah. No. Awes golek. Golek 7 apa 10. Gawe golek meneh. Lalu ping 7 selikur. Berarti piro? Selikur mek 7 piro? 18. Nggo gembalang tanggal 12 selikur meneh. 18 tambah selikur piro hitungan dhewe 49. Goleke ya punjul kudunan. Paling nek ditibake dibalangke teimbalang kok keseron ora iso tiba ning sumure. Kudu nambeli. Nah. Kok sing nang keluar sumur kok loro, ya kudu nambeli loro. Oke, kerikil pitu harus masuk ning sumur. Ning jumlah Aqabah, jumlah Aqabah zaman biye iki sumur diparo sing setengah ditutup, sing setengah apa kujinane dibalangi wong sak anane wong kaji. Aku ya udah ngerti biyen. Lho, ngono ku watune njur. Piye yo? Padahal watune pirang-pirang. Krikil-krikil watu balange kono mlebu balange kono. Lah kok ilang iki? Jebul apa? Aku esuk-esuk jebul dikeruki kapal keruk kuwi. Oh, yo ngono anu ilang, ora dipangan malaikat. Bismillahirrahmanirrahim. Aqallahumma bimina ing dalam mino. Nah wis ning Muzdalifah ning mino mbak balang jumlah Aqabah ning kene do takbiran ning kono balang bismillah Allahu akbar balange temenanan kaya balang mungsuh bae kaya-kaya setan ning kono bihadil ayati kelawan ikhlas pira-pira ayat wa ala yahuja lan yen toh ora kena haji badal ami endem sawise taun sapa musyrikun imam apa sapa musyrikun wong musyrik walayatu falan ora kena tawaf bil baiti endem baituh sapa uryanun wong kang wudu nganggo pakaian rawani take ing hadis sapa al-Bukhari Imam Bukhari fa in tubtum mongko lamun taubat sapa sira kabeh minal kufri sangka kufur fawa mongko tawi in tubtum iku khairun wa bagus lakum kedhi sira kabeh taubat bagus. No. Mau kufur saiki masuk Islam, taubat nasoha. Tapi fa in tawallaitum. Monggo lamun mengu sapa sira kabeh anil imani sangka iman. Ya fa lamu. Monggo ngerti sapa sira kabeh. Annakum satemene sira kabeh iku wairu mukjizillah ora bakal bisa ngepotake siksane Allah. Ora bakal bisa ngepotake siksane Allah. Wa basyir lan bebungao sapa sira. Ahbir tegese paling khabar sapa sira alladina ing wong akeh. Kafaru kang podo kafir sapa aladina bi adabin kelawan siksa alimin kang larakake
Mu'limin tegese nglarakake. Wawa utai adabin alim iku al-qatlu mateni. Wal asru lan den boyong fi dunya lam dunya. Jadi wong kafir diparingi bebungah karo Gusti Allah Taala siksa sing larake. Ana kalane dipateni ning dunyane, ana kalane diboyong ning dunyane. Diboyong iki ya ditahan. Dihukum. Wan narulan roko fil akhirati indalam akhirat. Illa ladina kejaba wong akeh ahatum kang padha perjanjian sapa sira kabeh. Minal musyrikina sangka pira-pira wong musyrik kabeh. Sumalam yang kusu nuli orang ngurangi aqala rahimahu taala sapa alladina kum ing sira kabeh sean ing suci-suci min surutil ahdi sangka pira-pira syarate perjanjian walam yudohiru lan ora bantu sapa alladina yu'awinuna tegese ora nulungi sapa alladina alaikum ing ngatasi sira kabeh ahadan ing wong siji minal kufari sangka pira-pira kafir fatimu mongko nyampurnakno sapa sira kabeh ilaihim maling alladina dahum ing janjine alladina ila ingkidoi mudatihim maring entai mangsane alladina alati ahatum kang podo perjanjian sopo sira kabeh alia ngatasi mudatihim inna muha yuhibbul muttaqin inna muha satemene Gusti Allah iku yuhibbu demen sapa Allah al muttaqina ing pira-pira wong kang padha wedi kabeh Gusti Allah taala seneng karo wong sing takwa. Gusti Allah taala seneng karo wong sing wedi ing Allah. Wedi segala-galane. Apa sing nglakoni apa perintah Allah lan ngedohi apa sing dadi larangane Gusti Allah. Bi'it mamil udi kelawan nyampurnake perjanjian. Janjian. Faidang salah kok. Mongko nalikani metu. Khoroja tegese metu. Apa al ajuru pira-pira wulan al khurumu kang mulya. Wa wa ta ajurul khurum iku akhiru mudati takjili akhire mangsane nyumayakake semoyo akhire mangsane nyumayakake semoyo wae iki jaluk kose semoyo kowe utang jaluk semoyo takjil semoyo faktulu mongko matenana sapa sira kabeh ya sing ulung kos-kos iki loro cilongkas wis telu telu wis sak juta meh sak juta faktulu mongko matenana sapa sira kabeh al musyrikina ing pira-pira wong musyrik kabeh hai suwajatumu ing dalam sekelane nemu sapa sira kabeh hum ing musyrikin kang mateni
fi halin in dalam tanah halal au haramin utawa tanah haram. Ya. Mateni. Ketemu karo wong musyrik kon mateni cara iki. Wa khudu nangkepo sapa sira kabeh. Ketemu ditangkep. Hum ing musyrikin bil asri kelawan diboyong. Wah suruh lan ngepungo sapa sira kabeh. Hum ing musyrikin ngepungo. Ana sing maknane betengano sapa sira kabeh hum ing musyrikin fil qolai ing dalem beteng. Qolai ora kolak. Ora kolak gedang mboten. Wal husuni lan tegese beteng. Melano kae ana Hizib Hisnul Hasin. Hizibe Imam Syafi'i. Sing di apa jenenge? Hisnul maknane beteng, Hasin maknane beteng. Betenge beteng. Betenge awak. Ngono. Betenge awakmu, awakku nak di apa? Tanung karo wong liya nadi piloro karo wong liya nganggo donga. Kuwi. Di apa? Dibetengi beteng. Hatta ya daru. Ya, hatta ya daru. Diwacake. Entuk nikmat ki mesti apa? Akeh sing hasud. Ya ono sing Allahumma satitullah tuno tuli wuto gering mati sapa wong kang ora iling karo aku kinaringan idian buyan luka penyakit gering mati saking kersane Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wong lek donga-donga ngono perlu ngono apa sing donga Arab-Arab ya betenge beteng kuwi bayi muslime yo golek sangga tekan ngene Syekh Yasin Al-Padangi sing mukim ning Mekah. Ha ya kuwi IJP Imam Syafi'i. No. Ning dinggon mesti enggal entuk nikmat mesti dihasuti. Pasti. Hatta yatoru hingga hajat sapa musyrikin ilal kotri maring dipateni awil islami atau melebu islam wak udu lan jogo sopo siro kabeh kon jogo lahum korona ale musrikin kula marsodin ing saben-saben gondalan tiap-tiap jalan dijogo torikin tegese dalan yaslukuna kang ngambah sapa musyrikin hu ing torik torikin dalan jamake turu turukun pira-pira dalan ano ya pancen kuwi dalan ayo kuwi apa jenenge tanda-tanda kebesaran Allah seperti itu. Wanas bukula utawi oleh diwaca nasope lafal kula iku ala nasil khofidi ing atase buang huruf kang jerake ing atase buang huruf kang jerake ning aliyah ya wis ana nasil khofid nasi buang fa inta bu mongko lamun taubat sapa musyrikin minal kufri sangka kufur
waqamu lan padha nglakoni sapa musyrikin as-shalata ing salat wa tu lan padha aweh sapa musyrikin az-zakata ing zakat ya fakhallu mongko ngumbara sapa sira kabeh ngumbara sapa sira kabeh sabilahum ing dalane musyrikin kok gelem taubat gelem nglakoni salat gelem aweh zakat ya tokno wae ora usah diaru-aru ngumbar kon kon ngumbar sak penake wala tata'arudu lan aja ngaru biru sapa sira kabeh lahum maring musyrikin inna wa satamleku si Allah iku ghafurun dat kang akeh ngapurane rahimun kang melas asih Gusti Allah ghafur akeh ngapurane rahim akeh welase liman maring wong tabah kang taubat sapa man wa in ahadun istajaroka minal musyrikina istajaroka ya kuwi wa in ahadun lan lamun nyuwun aman lan lamun nyuwun aman atau nyuwun selamat aman atau selamat sapa ahadun wong siji minal musyrikina sangka pira-pira wong musyrik kabeh lafal ahadun iku marfuun diwaca rafa atau dirafa'ake iku marfuun dirafa'ake bi fi'lin kelawan fi'il yufassiru kang nafsiri hu ing fi'lin apa istajaroka dawuh istajaroka istajaro nyuwun selamat sapa ahadun ka ing sira istamana tegese nyuwun aman kono sapa ahadun ka ing sira minal kotli songko den patani fa'ajir mongko nyelametno sapa sira hu ing ahadun amin amin tegese nyelametno sapa sira hu ing ahadun hatta yasma'a hingga krungu sapa ahadun kalamawahi ing pengendikane Allah Al-Qur'ana yo Qur'an ana Al-Qur'an kalamullah no. Qur'an iki ngendikane Gusti Allah Ta'ala tidak ada yang bisa membandingi baik nahwu sorobnya atau sajaknya atau sastranya nenten walaupun orang Arab pandai-pandai nyuwun sewu gawe sajak pinter bahasa Arab pinter gawe tembung bahasa Arab tapi ora iso ngalahke Al-Qur'an. Lan Al-Qur'an diturunake ning Mekah. Ngono saleh apa? Wonge Mekah ki pinter-pinter bahasa Arab, pinter-pinter gawe sastra, gawe balagoh, gawe nahwu lan sorof. Tapi ora iso ngalahke Qur'an dan sagat. Padha kaume Nabi Isa. Kaume Nabi Isa ki senengane apa? Sekolah dokter. Nek ora dokter, kaume wah wae rugi lah. Gusti Allah Ta'ala ngalahke apa? Kaume Nabi Isa lewat Nabi Isa. No, lewat Nabi Isa. Ana kono do sekolah. Apa? Dokter spesialis mata, spesialis paru-paru.
spesialis jantung. Tapi sapa? Gusti Allah Taala nurunke Nabi Isa diparingi mukjizat sing bisa marasake belang. No. Belang asli. Picek asli. Oh, nak dokter kan mboten saged. Ki picek asli sawo. Kuwi picek. Nah, disapi karo tangane Nabi Isa mali. Kayak gudikeng sawak diusap karo asane Nabi Isa walus mungkuli dikai hand budi 10 botol. Ya toh. Wah, hebat ngalahke dokter spesialis. Ngono. Iso nguripke wong mati entuk izin Allah. Wong wis mati diuripke karo Nabi Isa iso. Tapi entuk idine Gusti Allah Taala. Nah, dokter kan mboten saged nguripke wong mati. Ya melano. Nuwun sewu. Kaume dhewe seneng kedokteran. Dhewe seneng nyengkulake dokter-dokter kabeh. Gusti Allah Taala nurunke Nabi Isa sing ngungkuli apa dokter spesialis. Kaya sapa? Zamane Nabi Musa. Pi kaume senenge apa? Tenung, sihir. Halo. Glugu iso dadi ula. Gedang iso dadi ula. Halo. Ana sing disekolahke Raja Fir'aun ning luar negeri. Ning Australia, ning Amerika, kon apa? Kon sekolah sihir. Kon sekolah tenung. Ngono. Kalau ngono nantang karo Nabi Musa. Ya Nabi Musa. Aku ndek anak buah tak sekolah ning luar negeri, Australia, Amerika, Jepang. Takon ngalahke karo kowe. Kowe sihir. Ngarane Nabi Musa ki duwe sihir. Nah, sihir iso dikalahke oleh siapapun, tapi kalau mujizat tidak bisa dikalahkan oleh siapapun. Wong 40 kumpulke ning simpang 5 kono. No, gluku. Wedi-wedi. Ya toh? Gedhang. Ketoke wong ula biasa. Ula. Nyongok ngono. Kok. Mana? 40. Wis, kowe sik apa aku sik. Akhire wong 40 mau sing sekolahke Raja Fir'aun dhisik ngentokke keistimewaane. Sebab sekolahe sihir. Bun, sampean ketok kabeh pisan. Nabi Musa nguncalke tekene, dek ngono. Jadi ulo cilik, tapi cangkeme ombo. Wah, wong-wong edo. Wah, ulone Nabi Musa cilik kalah iku. Ngono. Wis pesimis. Ya lah. Ngono. Ah, kalah. Jebul. Ulone Nabi Musamu senajan cilik cangkeme ombo nguntali ulone sing tukang sihir 40 mau. Wah, entek. Entek. Ya toh? Wah, wong-wong sing do ndelok ning simpang 5. Wah, lho, ula cilik kok iso ngalahke. Nah, Raja Fir'aun ndelok sangka tingkat 10. Temas. Aduh. Teku nyekolake rugi. Nah. Diburu karo ulane Nabi Musa mau. Mebur ulane Nabi Musa ngundang Raja Fir'aun hubung-hubungan ning hotel. Ngono. Bala tingkat 3 keprogok. Yun sewu mencolot tiba mentutaine. Ya kalah. Kalah. Nah kuwi zamane Nabi Musa dawa sekolah sihir, sekolah tenung. Beteng digawe paku 10 kilo. Silit bokong digawe linggis, ora iso lingge. Gusti Allah Taala nurunke Nabi Musa lewat bisa ngalahke tukang sihir. Akhirnya apa? Tukang sihir 40 mau amanna bi Rabbi Musa.
iman sapa kita bi Rabbi Musa kelawan pangerane Nabi Musa. Wah, Raja Firaun tambah nesu. Kowe kita sekolake tangkosi. Koplak ngono. Mingi balaku malah saiki melu balane Nabi Musa. Nggih. Niki sing dipeto Nabi Musa mboten sihir niki, mujizat. Nak mujizat mboten bisa dikalahkan oleh siapapun. Jelas niki saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mila saking menika kula sakniki, mulai sakniki iman sedaya kalih pangerane Nabi Musa, lawan menjadi kawan. Oh. Ngono. Aqala rahimallahu taala. Jadi nak mujizat ora kena dikalahke. Ora kena. No, wong diuncalke iso dadi ula. Ya ta? Disabetke segoro iso dadi ratan. Sabetke gunung hancur. Tongkate Nabi Musa. Nah, tongkatmu disabetke pendungi Pak Lora. Ya ta? Bahaya. Ana nak isuk-isuk kae. Gucai sempuan ceng, wih, iki wek sesok wek sopo, ayo wekmu kok wek sopo, oh no, ya tak, bahaya, no, neng kitab uku dulijen kaya, nak iku wis, intisar ki ngaceng lah ngaceng, ya tak, ki bahaya, ilang akali 2/3, tinggal 1/3. Melano pas kai, nak intisar kai, nara intisar ya, arti intisar ngaceng lah. Bahaya. Gucai sing wenceng. Bismillahirrahmanirrahim. Agui bahaya. Es. Hatta yasma andi mau. Suma. Ab, apa gue? Ablik nuli nekakno sapa sira hu ing ahadun makmanahu ing panggone panggonan amane ahadun maudhi ai maudhi a amlihi tegese panggonan amane ahadun wa wa utai makmanahu iku daru kaumihi omae kaume akalaro ahadun ilam yukmin lamun oraiman sopo ahadun liang duro supo ningali kuno sopo ahadun fi amlihi indalem perintai ahadun perkalane ahadun dali kalmat kuru utai mengkunlah perkoro kang ditutur iku bi annahum nglawan sak temene aqala rahimau mautal napa niku musyrikin iku kaum layak lamuna kang ora ngerti sapa kaum dinawuh ing agamane Gusti Allah wala buddha mongko wajib lahum kadhi musyrikin apa min sama il qur'ani sanga ngrungu qur'an liyak lamu supaya ngawruhi kuna sapa akala ro musyrikin kaifa hale kaya apa aila yakunu tegese ora ana iku lil musyrikina kedhi wong musyrik kabeh apa ahdun janji inda wahi munggo Allah wa inda rasulihi lan ing dalem nalikane utusane Allah wa huwa utai musyrikin iku kafiruna padha kufur kabeh kafir bima kelawan Allah lan rasulihi kafir wani karo Gusti Allah wani karo utusane Allah kafir alang wong sak donya ki ana telu siji wong sing iman loro wong sing kafir
telu wong munafik. Nafeki bluluk bukang jabane tunduk jerune bangkang. Ya, wong sing iman yo alladzina yu'minuna bil ghaibi. Oh. Dat sing samar. Kowe urung tau roh Gusti Allah Ta'ala. Ya nah? Tapi kowe aku percaya yen Allah Ta'ala ku ono. Bil ghaib alladzina yu'minuna bil ghaibi. Oh, iman. Loro kafir. Kafir iki dikandani kaya apa ya orang gugu. Wani deh. Sawaun alaihim aangdartahum amlamtung dirhum la yu'minun. Fail. Nah. Telu wa minan nasi mayyakulu amanna. Munafik. Nah. Nak kumpul karo wong sing iman-iman. Nak ora kumpul karo wong sing iman. Dheweke ya kancane wong sing ora iman. Jenenge munafik. Bululuk bukang jabane tunduk jerune bangkang. Ngono. Ya bojo ya ana telu. Bojo ya ana telu. Siji apa? Bojo sing taat karo wong lanang. Ngono. Eh taat ora wani madoni. Ora wani ngrawus. Ngono. Ora wani nyengeni. Ngono. Biasanya nak wong wedok kan ngrawusan. Ngono biasane lho, biasane. Nah, nak ora ana rong jam iki ditakokke nang pakmu. Biasane jam 10 wis mulih kok, jam 12 wis mulih. Ning ndi? Goleki nang goleki. Tapi nak ning omah ngrawus. Ya ta? Kuwi wong wedok. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, sing apa? Taat. Ya lawani rawus omongane wibasa. Oh, sing taat. Sing wani gampang ngurusi wong wani. Wani ya wis, larang wani mbek aku kowe. No. Wis ora bakal tak rabi meneh. Dadi rondo kawuk kowe tekan tuwa. Oh, ya to. Enak udah bilang mendali. Joko pasangi Surabaya Rabi. Wah mesake ora iso ngrasake nikmat meneh. Lakin are dipek wong liya ya monggo. Ngono, aku wis rasa ngopeni. Ya lho, dosa Joko pasangi gen. Mbek aku salah gelem pasangi kowe dadi rondo kawuk tekan matimu kowe. Ngono ngono kowe. Ya lho. Koplake. Balabi. Dan tidak neson terus di sepatane kalau bojone lanang. Wah, yang lanang wis rubah rabi, yang wedok ora payu rabi. Kalau ono nyedak ora sido, ono jak ora sido. Pasangi. Gorengke kacang ijo. Sebarke jo tukul-tukul. Jo rabi-rabi nak ulung kacang ijo tukul. Ya ora iso, kacang ijo wis digoreng kok kon tukul. Ayo, mboten iso. Ayo, naudu bilah min dalik. Ayo. Sing wani. Sing elek iki ya. Munafik iki mau. Bluluk bukang. Wah, nek ana bojone mas-mas, tidak ada yang kami sukai kejaba engkau. Wah. Tapi jebul kene lunga nglebokke wong lanang liya. Wah, kokla. Jenenge munafik, bluluk bukang. Jabane tunduk jerune bangkang. Anak yo ngono ana telu. Siji anak sing taat karo wong tuwa. Taat karo wong tuwa. Wis kon endi be gelem. Kon ngetan-ngetan kon mulon-mulon. Ana sing anak wani karo wong tuwa. Ana ora? Wani lho. Wis sekarang kowe wani. Nah, gampang urusane nak wani gampang. Alang kewebani mbak aku. Wis, dadi godhong ora gelem nyuwek, dadi banyu ora gelem nyawuk. Gampang. Sing angel munafik mau bluluk bukan. Oh. Mbak zaman 65
Pakne kaya raya. Pakne sugih. Naik daun cara rezekine. Buta paringi gampang, pari paringi mentu tontonan. Anake ditari arep tokoke Honda 965. Ti, Honda 65 ta? Honda biru, Honda abang. Saiki wis ana. Aku mbiyen duwe ana. Saya duwe anak siji, duwe anak loro, pinter aku numpak motor. Nyeru-nyeru ming. Piye, saiki lawan. Ditukoke motor. Kowe tak tukoke motor ya, Nang. Loro-loro Honda 69. Jawabe piye? Mboten, Pak. Tunggal kula tasih kata, adik-adik kula tasih kata. Kula mboten seneng montor, Pak. Sampan tembas kepit mawon sing cik cik cik. Nah, ana. Pinjaman dia kan ana cik cik cik. Iya. Wah, pane senenge lengen lah. Ya. Kondo karo bojone wedok. Makmu. Anakmu kita. Tak tari tak tukoke motor Honda 69 ki malah ra gelem. Malah njaluk picik-cik. Oh ya. Ha. Makne ya seneng. Heeh, kok iso ngono ya. Tukoke motor kok mo. Ha, nyandak pipine pakne, bojone kalang anake sapa? Oh, no. Ha, nyandak bojone sing lanang. Lah, sing lanang iso nyandak kempole bojone, anakmu ha. Kan gremak-gremak tekan ibu kota. Lah, tenan. Barang tukoke picik-cik 10 dino ki wis ora digomule. Ngono. Dan dipitmu, wah, sore nggih, Pak. Niki wau kula beto ten Semarang, kula salat duha. Dan masjid Kauman Semarang mboten kula gembok. Daang. Wah, pane saya seneng wae. Ayo anak kok iso salat duha, aku sing umur swidak piye lan salat duha. Ya to? Wah, salat duha barang padahal ya didol kayak pacare, kok pelan to. Ya to? Lah. Allah. Ya to? Barang ngono. Jaman biyak warna kos, lewat diwi. Gawani beras 10 kilo ke telung dino entek. Duh lah berasmu nindi. 10 dino entek, kalau damel selamatan, Pak. Padahal didol yang pasar. Kau pelan lagi. Wah, wes pokoknya mau nafek ke beluluk bukang. Jamannya tunduk jadi bangkang. Na'udzubillah min dzalik. Suwe-suwe. Nyuwun sewu. Kalang bahane lurah gawe surat dhewe sampel dhewe nikah kalau wong liya ngayo calanang to bahane lurah kon jipuke lekne sepono sampel bayi gawe dicek surat pindah kawin gawe ora apa-apa bahane yo arti bareng ngono. Alap calon lurah, kowe iki wis ra biru. Dereng. No. Aku Joko kowe. Padahal wis duwe anak. Ya kowe. Ya ta? Nah. Kalang wis nyuwun sewu anake krasa. Anake si cilikmu to sing ditinggal rabi meneh to. Nangis terus. Pane ora tau mulih ngeloni bojo yang baru. Oh, bluluk bukan kok. Munafik. Ha. Bareng ngono dangu-dangu. Oh, lagi bojomu rabi meneh. Terus nggawa surat nikah. Nah, surat nikah iki didudoke mbahne. Niki putu panjenengan. Loh, aku ora ndek putu kuwi. Lah niki surat nikah. Kalau nikah kali mas niki kali anak panjenengan, wah kelengkeng lho. Loh kurang ajar, mau jadi ini Joko. Saya ini wis rabi juga anak siji. Nah akhirnya
bojo sing anyar tidak mau dimadu, minta dipegat. Oh, ijenene bluluk bukang, jabane tunduk jerune pangkang. Na'udzubillah min dzalik. No, jo tematemu. Bismillahirrahmanirrahim. Loh, kok tekan kono ndi mau? Wahum utai musyrikin iku kafirun ghadiruna nggih. Ghadiruna tegese iku cidro kabeh. Wallahu alam bisawab.